iki yo lek, Allah lek. Selamat pagi bos, mancing lagi bos, BKM lagi pastinya bos. Seperti kayak gini, tanpa daratan. Model teknik mancing di Gajah Mungkur rata-rata begini bos. Mancingnya ngampul, nah itu ke perahu di sana. Yang mancing ini, yang mancing, wis kampul-kampul semua ini bos. Kedalaman yo 3-4 meter ini. Sak jose. Oh ini bareng temen-temen. Oh. Moga-moga aja nanti di sini hop. Mampai tekong engko yang ngapusi yo. Gelep ke. Lah Huswen. Nukur godake. Tak jas iki. Piye lek? Wis munggah piro sih? Oke. Munggah piro sih kok? Munggah piro lek? Oh ya. Cek kuat. Cek kuat lek. Cek kuat. Oke bos, gitu aja. Tak prepare dulu. Alah, ayo enggak. Ayo enggak. Alah. Ayo, iwak jam. Ya, alhamdulillah. Akhirnya gak jadi gemuk. Lumayan bos. Kan masuk karamba, kan perdana masuk karamba. Yes you. Tak kandas ke mah marah tak kena mangan yuk. Kurangin nangil kan. Eneng iwak. Eneng iwak. Iwak mini lambene wae sak mini cilik lek. Tenang lupa kena. Makan bos ini ora apa. Angkat gayung. Ya. Ada bos. Ya bos. Bos Kevin. Foto kandasnya mas, tak anaknya orang andas, ora kena sebelah semua. Foto kandas wae. Tak kambang sebelah kena protes kena ngumpet tau ngasan. Sing model mangan piye ngantek judeg ngeraten ini lho. Ayo. Aku lho kantek nyong ini. Ayo enggak. Bacek nyantol iki. Ayo. Aduh. Ayo bacek ning kene. Hancur iwak nyangkut. Sem, tak dijemput. Iwak njaluk dijemput. Ngangkut klampis. Ditaki alalala. Iwak semene mundak nemu. Oke. Tak nemu bos, semene bos. Alhamdulillah nih njaluk dijemput manja iwake. Iwake manja njaluk dijemput.
Ini oleh kandhani kok nggon runggut iki lho. Iwak iki ning nggon runggutan. Masuk karambat dulu. Oke, aman. Ikannya rada manja-manja. Hah? Muter. Oke. Kita lempar lagi. Ikan agak manja-manjanan. Kan ikan nggak mau kedalaman banget. Wah, nanti dumbul-dumbul kayak wah, Jam ya. Oke, Jam. Sampai serungkut ya Pak emang. Ngalah, janco. Kita dikandas ke ra iso ngono kuwi kok. Biar fletas saya. Apa ya? Kowe, alah, bajir cewek tanjir. Alah, kok jaran. Kedawan. Oke, baleni nih. Wak sepiro cewek iki. Jan. Duh. Aja bubar. Rene, Mas. Untuk rene. Kok Dre. Alah, Dre. Alah. Wola semenek, Dre. Kandhani, Dre. Aja ning njaba, Dre, ning tengah wae, Dre. Kok ngono, Dre. Oh, mundak lemu. Ora ubah tawa sing ora olah. Wah mundak lemu. Alah. Gah. Tak video. Dret. Rusuk. Kan makan krakus tenan bos. Lek info spot sing rada angel ngono ngendi lek? Lek info spot sing rada angel lho, terlalu gampang iki lek. Wah, yes. Terlalu mudah ki, Dre. Iki yo lek. Alah, lek. Alah, lek sing nunggu lek. Lah iya iki lagi lho. Alah, mene lek. Alah. Kusik to. Akhirnya lek. Ngenteni kat mau.
Sik iki nyekle ra penak iki, nyekle ra penak, sak tekem lek. Sak tekem tenan. 5 jari. 5 jari lumayan, alhamdulillah. Ayo to mlebu kene to. Alah. Akhire lek. Oke. Nang mriki no. Enak-enak. Enggak nah. Indah geser iki. Ra rekam ra apa. Geser. Heeh. Angel anak. Lek tangga iwak mangan kok telat rekam ra apa. Semene-mene iki dresene ra apa-apa aku jane. Digondol nang endi? Ayo munggah. Ayo munggah. Alah, bajiret ucul lek. Dladuk, dladuk. Cuk lek. Alah malah diculke golek angel ra jamak kok. Alalah. Jret. Nyentel nggon klawis-klampis kok. Ngubete kok. Muga-muga ra kapok. Ayo munggah. Iya. Ya ngene lho sing ditenteni. Wangel ra jamak kena ya ampun, ya ampun. Nila. Ra iso ngerekam pas mangane bos angel tanggoe iwake. Tolong nyari gemuk, Lek. Tolong nyari mang nyari. Mang nyari nek mau. Ini bos, tolong nyari gemuk, bos. Patutlah konsumsi. Wangil tenan tangga kaya iwake mangan ya. Nyantol. Padha iki kok. Wangil tenan. Mancingnya sudah dulu, bos. Bos. Ya bapak masih hasil, bos. Bapak masih hasil. Wah iki Pak Lurah koneng iki gajindul dimanggake nang WGM bisa dimanggake semene. Tanjir jaran. Lah ya ngeterkelek koneng ta. Oh, enggak mene. Kemampuan. Nah, lah kindil bos. Anak yo. Tanjir jaran lho iki. Wah iki yo jane gede-gede. Nek bakar. Nah, iki nggone lek anu yo akeh iki. Kanyen lek. Walah, iwak tok. Gak iwak tok. Ramum, wis. Sepote mau ning gawang, bos. Sak jos e. Sak jos e. Mang mriko pokoke.